Cek nggih. Assalamualaikum Kabak Ops Polres Tulungagung lan ingkang tansah kula hormati Bapak Camat Bandung, Bapak Kapolsek Bandung dan Ramil Bandung, lan ingkang tansah kula hormati Kepala Puskesmas Bandung, lan ingkang tansah kula hormati Kepala Desa Sukoharjo utawi Ibu Kepala Desa yang sangat luar biasa. Mugi-mugi Bu Lurah senantiasa dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala sehingga saged terus beto Sukoharjo niki adem ayem, tentrem lan makmur. Amin Allahumma amin. Lan ingkang tansah kula hormati seluruh pengurus Nahdlatul Ulama baik Suryatan, Autan Fidyatan, MWC NU Kecamatan Bandung, lan Ranting Sukoharjo. Mugi-mugi NU terus makmur, terus jaya teng mriki. Lan ingkang tansah kula hormati segenap kru panitia sedaya mawon ingkang nderek nyengkuyung acara dalu punika, mugi-mugi dipun lintoni rizki ingkang langkung barokah, lan mugi-mugi sedaya ingkang nyengkuyung acara dalu punika rizkine tambah kathah lan barokah. Amin Allahumma amin. Lan ingkang tansah kula hormati sedaya masyarakat Sukoharjo, sedaya masyarakat Bandung Tulungagung, sedaya muhibin pecinta Majelis Taklim Sabilu Taubah, mugi-mugi sedaya jamaah ingkang hadir umure barokah, sehat lahir batin, berkah acara dalu punika kabul sedaya hajat-hajate. Amin Allahumma amin. Alhamdulillah wa syukrulillah. Dalu punika kula kalian tim Hadroh Pusat Sabilu Taubah saged sowan teng Sukoharjo, saged panggih kalian panjenengan sedaya. Alhamdulillah pertemuan kula kalian panjenengan sedaya kanthi keadaan sehat wal afiah. Biqaulina alhamdulillahirabbil alamin. Sholawat serta salam boten kesupen mugi kunjuk kawula aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi ingkang kita sedaya ajeng-ajeng syafaatipun benjang wonten ing dinten kiamat. Mugi-mugi sedaya ingkang hadir dipun takdir kalian Allah pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Masya Allah niki wau kula sedina niku telunggen. Pertama niki wau teng Prangas. Prangas niku kecamatan apa? Sumber Manjing, Malang Selatan. Jadi arah ning Australia. Jadi Malang Selatan, desane Prangas, kecamatan Sumber Manjing. Masya Allah dalan nggih luar biasa jenenge teng gunung. Niku wau sampai niki pertama kali. Mboten pertama kali ding, beberapa kali, sudah keberapa kali niki wau sampai hadroe niki dikawal polisi niki wau. Keranten wedine nek mboten nutut. Jadi tim hadroh dikawal hadroh pusat sepurane ae. Lah. Hadroh ST niki wau dikawal keng Malang. Mulai jam piro sampean Mang? Kula mandeg ning warung mentok wau. Hadroh liwat nggih kula mandeg karo salat wau. Jam sekitar jam itu niku hadroh liwat weng peyanter kaya numpak buruk nih kok kaya Isra Mi'raj ae. Lah mantun niku kula lagi nyusul akhirnya kula acara teng sederek teng mriki wonten akekoan. Terus mantun niku mriki. Mulakno ngapunten kedalon, ngapunten ingkang kathah nggih. Mugi-mugi jenengan angsal berkah peringatan Isra Mi'rajipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus mugi-mugi majelis utawi grup Hadroh Sobaba yang milad ke-7 niki tambah istiqomah. Mugi-mugi Hadroh Sobaba niki senantiasa mengajak masyarakat untuk mendekatkan diri kepada Allah. Terus mugi-mugi dados majelis
ingkang dados hadroh ingkang menghantarkan masyarakat cinta dhateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kok ngendi mang Pranggan apa Rangas, Sumber, Manjing, Malang Selatan. Keawalan banter kula ya gumun kok ya nutut ya sedina 3 gen. Gek jarake ora cedhek-cedhek lah. Sing bengi niki terakhir nggih teng mriki. Masyaallah luar biasa. Tapi niku wau kula jane kesel-kesel kula ilang. Kula kelingan niki napa panggenan sing viral ning TikTok nutup kali. Terus ket pirang-pirang dina wis dinjeri ngene wi. Nggih to? Lah iki kan viral niki ning TikTok niki. Kula niku kan rapal, kula niku jadwal kula engko bengi ning ndi kadang lali, mboten ngurus kula. Dadi riyin niku enek wong asok jadwal niki wis penting tak tulis, mantun wis mari kae tak wehne jiber tugase ngelekne kula. Lah kula niku mboten ngertos iki jane ning ndi wis kelakon apa urung kok enek nggen kali ditutup. Berarti niki kali niki. Kali ditutup terus mari kuwi pirang-pirang dina kok wis dinjeri aku ya. Masya Allah, sertifikate kali jalukan pisan. Ya, wis dinjeri barang iki lho. Masya Allah dipowatok ide-ide niki dadi sawah niki. Masya Allah muga-muga sing duwe sawah-sawah tambah barokah. Ya Allah luar biasa niki ganjarane kathah banget nih sing nyengkuyung acara dalu punika. Mulakno niki wau kesel kula ilang walaupun dipaketne kok Malang, kirim Tulungagung, kesel kula ilang. Mbuh engko. Ora ngerti. Ayo luar biasa saestu Bu Lurah. Insyaallah nek desa Sukoharjo niki wong-wonge kok demen pengajian ngeten niki insyaallah tambah makmur. Amin Allahumma amin. Napa malih ngemuti ae dhewe niku wau dalu niki peringatan Isra Mi'raj. Leres to? Peringatan Isra Mi'rajipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang mana dalam kejadian Isra Mi'raj tahun-tahun sebelumnya Isra Mi'raj niku wau diarani Amul Husni. Tahun kesedihan yang mana Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam beberapa kali mengalami ujian, mengalami musibah yang sangat luar biasa. Sing pertama Kanjeng Nabi niku wau dipun tilar garwanipun ingkang paring asma Sayyidah Khadijah, istri tercinta yang mendukung dakwahnya Rasulullah yang sangat luar biasa. Dadi ya wis ayu sugih. Karo Kanjeng Nabi yo gatine kliwat. Wong wedok ngene kan langka ya to. Langka apa ora? Biasane kan nek pomo wong Sukoharjo ngono wis rada ayu titik ngono arep bojone wis ra patek demok. Skincare rada glowing ngono wiyuh malah kadang tambah sadis. Kadang judes kong ngecamne kopi ngono wiyuh rasane ra karu-karuan. Kadang yo kleruyah. Sing wong wedok judes karo sing lanang wonge teko. Biasane kudu ngireng wiyane. Arep muni kudung coklat rawani ku padha karo Bu Lurah. Lah nggih, mila nek Sayyidah Khadijah niku karo bojone gati banget, kali Kanjeng Nabi gati. Gek niku sugih banget Sayyidah Khadijah. Lah, pada tahun itu sebelum Kanjeng Nabi Isra Mi'raj niku sedo. Yan bayang nih, duwe bojo ayu, dukung dakwahe, dukung langkah-langkahe. Ibaratnya jenengan dadi lurah didukung tenanan. Mari kuwi sugih pisan. Bar kuwi sedo. Kira-kira merasa kehilangan apa pripun? Nggih to? Nek karuan jodes gregetne ngono mati paling malah syukuran paling. Iya to. Cara wong Sukoharjo mah tumpengan. Ya ora? Lah tapi krana niki wong cacah kuwi lho, tim hadroh ne lho, wong urung dadi apa-apane ya ketarane ya ora patek. Ayu ya ora patek. Grapyak dipek wong liya ngono statuse ngombe baygon. Ya ora? Statuse ngombe baygon lah dilalah ya ora mati. Kok penak men wong urip wae mikir utang barang jek mati barang. Lah kok weh kowe iki lho weh. Nah, tapi nek Kanjeng Nabi niku wau istimewa. Dipun tilar garwane niku wau padahal garwane istimewane kados ngoten niku ya ayu ya sugih ya ndukung dakwahe. Kanjeng Nabi terus dakwah. Nglampahi napa dawuhipun Allah Subhanahu wa taala panggah dakwah. Susahe Kanjeng Nabi rong mari, mumete urung mari niki jek disusuli neh
enek musibah sing anyar. Pamanipun ingkang paring asma Abu Thalib ninggal pisan. Jadi Abu Thalib pamane Kanjeng Nabi niku mbantu dakwah Kanjeng Nabi, didekengi tenan. Dibantu tenan, disengkuyung tenan. Jadi cara dakwah nu sengkuyung. Abu Thalib iki maksimal totalitas. Bojo sing berarti ninggal, mari kuwi jek susul pamane sing paring asma Abu Thalib. Kira-kira cara bahasane wong Sukoharjo sudah jatuh tertimpa tangga. Susahe kliwat. Susahe kliwat ning jenenge Kanjeng Nabi, wong pancen Kanjeng Nabi ya. Pancen kekasih Gusti Allah, mboten kaya awake dhewe. Awake dhewe kena musibah ngono kaya cah nom-noman Sukoharjo paling iya. Mumet titik ngono enek info biyen gendakane 3 tahun. Mari kuwi tempone ijabe karo wong liya. Wis ngono wis mau met. Statusnya wis buat apa? Nafas ini sudah tidak berguna. Ning WA wis ngono. Dilala sing ngomen statusnya Israel. Oke, 5 menit mangkat bos. Budrek kabeh pisan gitu. Lah nek Kanjeng Nabi niku wau senajan susah panggah dakwah. Napa ingkang dados kewajibane Kanjeng Nabi dilakoni. Susahe rung mari kuwi Kanjeng Nabi terus nglanjutaken dakwah teng tanah Thaif. Dakwah teng tanah Thaif, masyaallah. Wong Thaif niku ora enek sing nampa, dikerutuk watu. Dadi ngaji ngeten niki wajahe babras getih. Mantun niku mari wajahe babras getih. Diuncali kotoran unta, wis kotoran-kotoran kuwi. Tapi wong Sukoharjo ora usah nerokne, engko njikuk letong nguncali aku. Wis Gus Idam gen kok Kanjeng Nabi perjuangan lho. Nek kaya kula arek nampa penake wong awake dhewe iki mek nerusne perjuangane Rasulullah. Dadi ya ora patek rekoso nemen. Kanjeng Nabi rekoso dadi wis ditinggal garwane, ditinggal pamane. Mari kuwi jek napa wau? Dakwahe ora ditampa, masyaallah. Mulane sampai diarani Amul Husni, tahun kesedihan. Maka dari itu Isra Mi'raj itu adalah salah satu bentuk tasliyah, bentuk hiburan untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulakno cara dinalar perjalanan Isra Mi'raj Kanjeng Nabi niki mboten nutut. Cara dinalar akale menungso niki mboten nutut. Wong sewengi perjalanan mulai Masjidil Haram sampai Masjidil Aqsa. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Mari kuwi jek munggah ning Sidratil Muntaha, perjalanane sewengi. Bahkan dalam suatu riwayat niki enten ingkang dawuhaken angete ambene Kanjeng Nabi niku rung ilang. Kanjeng Nabi pun wangsul malih. Maha suci Allah yang menjalankan hambanya di malam hari mulai Masjidil Haram sampai Masjidil Aqsa. Jek munggah ning Sidratil Muntaha cetuk nabi-nabi ning perjalanan kuwi. Bar kuwi iso ndelok surga, ndelok neraka. Mari kuwi jek entuk wahyu didhawuhi karo Gusti Allah tumurun perintah salat. Lah, Kanjeng Nabi entuk tasliyah, entuk hiburan ngoten niku seneng banget. Dadi kena nggih tamba kesusahane niku wau. Lah, hikmah ibrah dari kejadian Isra Mi'raj yang bisa kita ambil niku napa? Awake dhewe niku nek susah aja mlayu ning perkara maksiat. Nek jenengan mumet, kaya jenengan ini kadang toh susah, ra duwe dhuwit, mawane sregep jamaah, malah kadang ra salat blas. Wonge teko. Nah, mamane yasinan sregep, dilalah montore dijabel, mumet, ra duwe montor, akhire ra yasinan. Nek dhewe ngono kuwi. Nek Kanjeng Nabi dalam keadaan apapun, bahkan nek susah, tambah cedhek karo Gusti Allah, akhirnya karo Gusti Allah ya dihibur. Hiburane niku ora umume menungso. Wong perjalanan nek cara ditempuh unta niku apa jaran. Masjidil Haram sampai Masjidil Aqsa niki berhari-hari. Tapi Kanjeng Nabi numpak kendaraan sampai sakniki rung enek sing ngalahne cepete. Arep jet tempur, arep apa ora enek sing ngalahne. Kendaraan sing jenenge buruk, kecepatan kalbarki kaya kilat. Niki mek sewengi. Sewengi wis oleh sembarang barang sampai oleh perintah salat. Mila kaya panjenengan sak susah-susahe kaya apa aja sampai mlayu ning perkara maksiat. Insyaallah nek jenengan terus istiqomah ning dalane Gusti Allah,
susah mikir anake diomongi ra kenek. Susah mikir bojone panggah nyanyi mulai jam 4 isu. Garangan tukang karaoke teko wonge. Lah, biasanya linggone sanding pari-pari lho. Lah. Ya toh. Susah wong lanang mikir bojone susah, jak nyambut gawe ra kenek, obat ini panggah tuku wedak skincare wedakane raine wedakane putih, wedak 2 kilo diblekne rai. Raine sampai wong meja karambol. Wonge teko. Ah, dijak nyapu-nyapu ra kenek, penggayane nyeneni bojone sampai bojone obah kudu stroke ringan Lah, ngeten iki wis ora usah dipikir, pasrah ning Gusti Allah, jenengan panggah nglakoni ibadah ning Gusti Allah. Nek jenengan terus konsisten istiqomah ibadah datang Gusti Allah, insyaallah jenengan akan dihibur oleh Allah. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, sakwise kangelan bakale pena. Dan kejadian Isra Mi'raj ini terjadi pada bulan yang diistimewakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jenenge bulan Rajab, mulakno kecilik jenengan mesti dilatih rejepan. Biasanya jenengan nek ning TPA wayah nggawa ambeng nek ra mulutan rejepan. Kadang wong siji kon nggawa loro, mangkat lawe terong, mulih lawe pitik. Wonge teko. Ah, lah wis ngono kuwi. Lah mila awake dhewe kabeh niki masyaallah kedah niru tindak lampahipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Awake dhewe muga-muga iso dadi wong sabar, dadi wong kuat ngadepi kehidupan niki. Lho semoga-moga istiqomah, konsisten ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ojo sampai mundak mumet malah maksiat. Kuwi marimu mek gur sak nalika mari kuwi mumete ra karu-karuan. Ra kira-kira dadi mumet duwe masalah, akhire mendem bengi. Mari isuk mumet neh duwite entek. Mumet duwe masalah, akhirnya diwales kaya wedok-wedok semisal ora trima karo apa ngamuk frustasi. Biyen wis gelem kudungan maca ayu, wah akhirnya ra betah pegel karo bojone, rambutnya digramason. Malih ra gelem nggih klambi dawa, roke sak udel. Klambine anake dingge welute 13 mecotot kabeh. Lah niki kleru. Kudune nek pomo jenengan niki wau ketarane kok diuji napa pripun, tambah istiqomah, drese tambah sregep, aurate tambah ditutup, wis mlaku sak mlaku, matur sak matur ya tambah sae. Insyaallah uripe mari kuwi ditata karo Gusti Allah. Lah kembali ke kejadian Isra Mi'raj itu terjadinya pada bulan Rajab. Bulan Rajab iki bulan sing keramat. Inna iddatas syuhur indallahi isna asyara syahran fi kitabillahi yauma khalaqas samawati wal ard. Sungguhnya bilangan bulan wonten sisinipun Allah Subhanahu wa taala niki wonten 12 wulan. Di dalam ketetapan Allah nalikane Gusti Allah niku nyiptakaken langit, nyiptakaken bumi. Ditetapne dalam 1 tahun niki 12 wulan. Minha arbaatun hurum. Di antara 12 bulan niki enek 4 wulan sing istimewa. Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram dan satunya Rajab. Rajab niki bulan keramat. Mulane sekelas Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, ulama-ulama ahli sunnah setiap mau acara iki rata-rata mesti tawasul ning Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, Sultanul Auliya, rajane para wali. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani nek maknane wulan Rajab niki rok niki maknane rahmatullah. Di mana pada bulan ini sangat banyak rahmatnya Allah. Aide gelem nglakoni kesaenan, insyaallah kasih sayangi Gusti Allah akeh banget. Mulakno ngaji sampai ning dhuwur apa iki sawah ya bahagia. Jajal sesuk aku wis mulih linggo ning kono nek gelem. Ora gelem to? Tapi krana entuk rahmate Gusti Allah, bokonge arep jebeber, mang udanan apa piye, jebeber njaba jero, garangan-garangan kecokrok, suket latu-latune. Ya pangga bahagia.
Krana nyapa entuk rahmate Gusti Allah, kabeh seneng kabeh bunga. Insyaallah sing duwe masalah, masalah ndang tuntas. Sing duwe utang, utang ndang lunas. Sing pengen duwe anak, muga-muga ndang duwe anak. Sing duwe penyakit ndang cetuk jodhone obat. Amin Allahumma amin. Terus sing nomor loro, mari rok hurufe napa? Jim. Jim niki maknane judullah. Kedermawannya Allah Subhanahu wa taala. Gusti Allah loman banget. Mulane kula iki nek mlebu bulan haram, bulan sing dimulyakne Gusti Allah. Khususnya bulan Rejab. Kula nek nginfo karo cacah iki. Cah sing ikhlas sing tenanan wis diniatin landur mawon. Krana napa? Gusti Allah loman banget niki. Judullah. Cara bahasa kula napa? Promo. Iki Gusti Allah lagi promo. Cara biasane jenengan ning pasar Bandung pitik sekilo iki pira to? 30. Nah, pitik semisal sekilo 30. Iki gara-gara dibantu disubsidi bulurah malah 3.000. Lah kira-kira nek enek info ning pasar Bandung pitik sekilo 3.000 mangkat apa ora, Bu? Mangkat to? Semisal apa iki bulurah syukuran. Iki pitik sekilo 30.000 malih 3.000. Kira-kira langsung gas toh? Nah, ora duwe dhuwit gabah langsung kok dol kuwi. Iya toh? Lah mila nek ngomongne wulan Rejab, wulan sing diharamne karo Gusti Allah, sing diistimewakne Gusti Allah, niki wulan di mana Allah lagi promo besar-besaran. Wa ta'atu fiha aktsaru sawaban, jenengan gelem nglakoni ketaatan ganjarane tikel matikel. Jenengan nglakoni kesaenan tudha'afu fihil hasanat. Jenengan gelem nglakoni kebaikan dilipat gandakan. Ngaji pisan ngeten niki masyaallah ganjarane luar biasa istimewa. Tapi swalike annal maksiyah fiha asaddu iqoban. Kok wong Sukoharjo mlebu wulan haram ngeten iki, wulan Rejab ngeten iki nglakoni kemaksiatan. Ya sing wedok kadang ra kuat ngempet, Rejab-rejab malah ngumbar aurat. Kadang nyapu ning ngarepan ngono piyuh daster iso cuwincing sak bokong. Enek Pak Carik barang ngono malah jowengking, gayane nyikrak. Monggo Pak Carik pinarak ngopi-ngopi riyin, dilala Pak Carik ya rada ter ngono ya. Ya berat iki ngono. Ya wis mampir sik ngono, ngopi-ngopi kene mboten apa Pak Carik. Wis karo mulet-mulet malah gaya ngono. Ra ono wong wedok gayane saiki usume anu ngono kae. Numpak motor nduwegek, boyoke kaya mari disangkal putung ngono kae. Ya ora? Ngene lho nyapo, boyokmu mari ceklek apa piye? Dijowenotne ngono kae, bokong arep mloweding ngono. Baru klambine malah ngepres, klambine anake dinggi barang. Nek ra ngono kadang yo malah karo tanggane inceng-incengan. Gayane nyuluh kodhok. Tibakno nyuluh jerone rok. Lah, wonge teko. Lah, kok jenengan niku wulan Rejab wulan haram ngeten iki malah maksiat. Annal maksiyah fiha asaddu iqoban. Ganjaran dosane panjenengan tikel matikel luwih akeh daripada bulan-bulan yang lainnya. Naudzubillah min dalik. Mulakno nek mlebu wulan ngeten niki monggo berlomba-lomba nglakoni amal soleh. Mari ngaji ngeten niki aja demen ngajine tok. Diambil dari pelajaran Isra Mi'raj kesabarannya Rasulullah. Diambil dari pelajaran Isra Mi'raj salate ditata. Krana pada peringatan Isra Mi'raj niku Kanjeng Nabi entuk perintah salat as-shalawatil khamsi tudhibud dunub. Salat 5 wektu kuwi mang ngrontokne dosa-dosane panjenengan. Kama yudhibu ma'udaron. Kaya dene Gusti Allah ngrontokne bolot saka awake panjenengan. Kaya dene banyu ngrontokne bolot ning awake panjenengan. Mila kaya panjenengan nek pengin uripe enteng, pengin mlaku enteng kan kudu adus, bolot-bolote kudu resik nggih no. Lah nek pengin uripe enteng, uripe tata, dosa-dosane ya kudu rontok. Nggih ngrontokne napa? Ya salat niku wau. Mila salate tata, sing biyen biasane salate setahun pisan, Idul Fitri tok, wonge teko.
Lah iki ya rada ditata Jumatane barang. Biasane Jumatan tok. Iki ya rada ditata neh. Bendina dilekasi sik 1 2 suwi-suwi gemput 5 jamaah. Jamaah wis kasil sunah-sunahe dilakoni neh. Lah insyaallah uripe tambah tata tambah barokah. Judullah Gusti Allah loman banget ngeten iki. Mulane Syekh Abu Bakar Al-Bulhi niku nek dawuhaken wulan Rajab ngeten iki Syahrul Rajab, Syahrul Zar'i. Nek mlebu bulan Rajab ngeten iki jenengan nandur apik, perkara apik tanduran sakake-ake. Mari Rejab ulane napa? Sya'ban. Wa syahru Sya'ban syahru suqi zar'i. Wulan di mana menyirami tanaman-tanaman panjenengan. Artinya apa? Kebaikan yang sudah panjenengan tanamkan pada bulan Rajab istiqomahno. Konsisten. Sesuk bulan Ramadan iki karek panen. Wa syahru Ramadan syahru hasadiz zar'i. Jenengan kalek panen apa sing kok tandur. Insyaallah uripe tambah padang, rezekine ya tambah padang. Insyaallah umure ya tambah barokah. Mila masyaallah luar biasa teng Sukoharjo sing hadir sakmenten kathahe. Mugi-mugi Sukoharjo tambah barokah, Bandung niki nggih tambah barokah. Mila para ulama salafus sholih niku nek marai mleburan Rajab niki akeh-akeh ndonga Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadan. Rejab kin barokah, Sya'ban kin barokah, terus muga-muga menangi wulan Ramadan. Yo jajal gen roh jamaah akeh kok ngendi flash HP-ne apa cek empan. Wis mati. Mulai sik jiko center. Jajal flash-e dimpakne ndonga Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa balikna Ramadan ping 3 mari kuwi bablas maca sholawat Jibril. Bablas urip lho maksude. Gitu. Ya Allah, aku roh semangate aku malih waras dadak ngene iki. Trenyuh aku. Jajal flash empakno kabeh jajal. Teko mburi kabeh. Sing gelem ngempakne flash tak dongakne atine padang. Pikirane padang. Ah, sing ning etan kono empakno kabeh flashmu. Lah, yo. Allahumma barik fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadhan. Allahumma barik Rasulullah ya Muhammad Rasulullah panjang umur. Masya Allah sampai teko dalan-dalan tibakno akeh tenan lho bulurah niki wau. Mriko. Wah, 2 jalur niki. La haula wala quwata illa billah. Alhamdulillah. Demen tenan karo ngaji. Panjenengan nek pengajian rame ngene iki Sukoharjo.
Wah, ya Allah, ki yo penak meneng ngono lho. Hawane iki penak ngono lho. Biasane enek kok ngaji ning jino wonge gak kencangkem ngono. Risih aku kadang omong ngene iki ayem tenang gek pinggir sawah ngene. Gek iki kopine ya wis teko. Oh, enak wis ngopi ning kene sampai subuh. Ya ya. Lho, wah. Sapa? Wong lafir. Lafir ya apa? Wong lampir. Niku celak mriki. Wow. Sing ket isuk ning sing nek ngenjeringgen ket ndi ngendi wonge? Wiwi kudung ping lambi ireng kuwi jajal. Ya itu. Dada ya jenengan. Lho jenengan noleh wi lah, jenengan nggih. Lho jenengan noleh wi lah. Ya wi, kudung ping lambi ireng, bener. Lho. Jangan berdiri. Nggih jenengan. Lho niku lho. Niku wae lho. Lah nggih. Ayo berdiri. Kok mangku anake to. Aku gen ra ngantuk ngono tak karo ngrokok apa ora oleh. Ya nggih. Banser yo penak, langsung lingguh kabeh. Aku demen ngene iki lho. Kadang kok nek ngadeg ning ngarep ngono ya, bah budrek aku. Iya. Nek banyune nyemplung kabeh. Berarti iki separo panggung yo kali. Wah perjuangane nek nonton pirang minggu Pak niku Pak. Sekawan dinten. Semangat tenan yo. Oh, iki putrane Bu Rena. Nggih. Putrane pinten jenengan? Kalih. Niki Ragil. Niki sing alit. Niki sing alit. Nggih. Wah, engko jek enek neh wegah diarani Ragil. Ketoke jek produksi ketoke ya. Bu Rena, lha niku wau kalih sinten mriki? Kalih yogane kalih kathah Gus. Yogane loro pisan dijak? Mboten. Sing gedhe karo bapake. Nggih, teng griya. Oh, teng griya. Mangkate jam pinten jenengan? Sekawan. Terus nek ngenjeringen. Kawe dhek wingi. Lah ndik iki panggungnya wis dipasang urung to? Oh, dadi panggung dipasangke langsung dinjeri. Nggih. Nggih apa ngene nek ngenjeri, Bu? Tulisan. Nggih. Ngene piye lho, Bu? Kok sampe dinjeri ngene piye? Konsepe piye? Sing garai semangat to, Bu, ngoten niku. Jenengan, Gus. Oh. Lah niki pertama kali berarti ngaji kalih kula. Mboten. Wis tahu. Nggih. Berarti pengen gen ning ngarep ngono ya. Nggih. Wah, rayan. Ngono aja tukaran lho ya. Golek gen ngarep aja tukaran. Beh, mesakne bansere ya pusing panitiane barang kuwi. Alhamdulillah. Oh, berangkat jam 4. Niku wae tadi sore mboten Jawa nggih. Jawa, Gus. Jam Gremis jam pinten? Jam 3 sekawan po berarti ora kudanan tekomu jam 4 to. Kudanan, Gus. Lho jam piro? Berarti iki mang magrib ya wis bek ya kene ya. Oh, luar biasa. Kaya ngene wong tulus sih ya. Wong tulus gek delokan wong sakmene mbane meneng kabeh ngene lho. Wong ngantuk, turu. Mun wis mulih tak kabari, turu sik. Lah iya, alhamdulillah niki tak enek sedekahan kau Ibu Ani Rianti Bagus. Ki almarhum Pak. Iya. Nganu ndan dipindah teng Australia mawon. Lah ra apal kok Pancasila piye iki uripe ning kene apa terusan kok nyapa iki syarate? Push up kok kira banser apa piye iki? Kok iso kon push up lho ngawut ae. Ya wis Mbak Rena, wis ngono wis tak nakoni sing liyane, tak sangoni meneng tok ngono 300.000. Matur suwun, Gus. Nggih, muga-muga duwe anak neh. Ndang meteng. Ah, jajal sing sepuh ra enek iki, sing rada mburi kono lho. Rada adoh sing ning jero pageri ora enek sing wehne mik. Kono rada adoh sandinge FOH ngono. Di anu di sing kono enek ora kono.
Sik iki mikir ndi mik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ora ketara wonge. Wah kae bae nggih. Nggih kuning ketor wis. Waalaikumsalam, Mbah. Daleme pundi, Mbah? Watu 5, Gus. Mriki watu 5 pirang jam, Mbak? 1 jam. Nitih napa, Mbah? Pickup. Iya lah wi ning Luk Songo kae ora kutah. Nitih pickup tiang pinten sak pickup, Mbah? Yang dosa. Masya Allah. Namine sinten jenengan? Sarina, Gus. Bu Sarina. Yuswane pinten? 18 gangsal. Istimewa. Mungkin sehat panjang umur. Tepuk tangan buat Bu Sarina. Niki wau kok bidal. Nggih. Pripun ceritane niku? Remen kalian panjenengan, Mas. Weh. Aku diceluk Mas, Pak. Nggih, Bu Sarina, nggih. Napa niku? Dadi remen kalih kula. Nggih. Lah kok kenal kula keng pundi? Saking YouTube, Mas. Anu Gus. Saking YouTube, Gus. Nggih, Dik Sarina. Dadi ngertos teng YouTube. Nggih. Jenengan berarti nggih nyepeng HP. Nggih. Nyepeng. Wonten YouTube putune. What? Takok YouTube putune. Nggih. Terus niku wau bidal jam pinten? Jam gangsal. Jam 5, Masya Allah. Nitih pickup. Nggih. Ya Allah kaya ngono kuwi. Niki pertama kali nggih panggih kula. Sampun ping 8 niki. Wah. Lah iki dekengan pusat iki. Layak 85 nggih tehes. Niku njenengan pinarake napa teng Sabin? Nggih. Ya Allah, linggo ning kono ket bar magrib. Nggih. Magrib wonten riki, Gus. Ya Allah. Napa to, Bu, rasane ngoten niku? Kok sampai semangat ngoten niku? Niki anu Gus, remen kali panjenengan niku lho. Asale niku selawatan wonten grika-grika. Ayam. Nggih, ayam tentrem. Ya Allah, garwane tasik Mboten, Bu Gus. pun sida. Sampun mondok. Saiki budrek nek mondok ning kuwi ae ora ritek sik ya ta. Rong wayahe. Jenengan teng dalem kali sinten Bu Sarina? Ya, Mbak. Dhewe ple. Nggih. Lho. Lah putrane teng pundi? Griya piyambak. Oh, putrane pun griya priyambak. Nggih. Enggak enek kancane blas. Mboten. Lah terus nek dar-dar masake piye? Nggih masake ambak. Putrane pinten no? Setunggal. Tebih daleme. Lebih. Oh melok garwane. Nggih. Dhewe mple. Mane dulur-dulur sekitar mboten enten. Wonten kathah sanget. Wah berarti kalih dulure kiwa Nggih. tengen ning Nggih. omah dhewe. Nggih. Masak napa niku, Bu? Niku ron sepe kalih anu lompong. Weh, cocok wi lompong po wedhus ngono kae. Nggih. Suwi lah aku ra mangan lompong, malah pengen aku. Obah titik ben acara ning ndi wae sugo sate ambek budrek aku. Mboten remen kok. Padha. Aku yo ora seneng kok iki. Blenger kula ya, nek sate. Wah, niku wau masak lompong jenengan. Nggih. Be malah pengen ning jenengan aku. Kapan-kapan kula rono oleh. Angsal. Oh, kula namine sinten? Gus Idam. Wah, kenal. Enek lho Pak sing ra kenal aku iki. Pak Agus ngono ya enek. Wiye melok ngaji ya. Pun ngeten niki ajeng sedekahan kuwata. Aku tak tambahi dhewe. Mboten jenengan tak kei 1 juta Amin. Nggih, 1 juta. Damel napa niki mangke, Bu? Angsal rezeki 1 juta sesuk masak napa jenengan? Benjing masak ren anu lumbu.
apa Pak lumbu iki? Wah godhong lompong. Nggih. Wah dadi ngono kuwi lho konsepe Pak. Iki lho wong ayem iki lho. Saiki masak lompong wite, sesuk lumbu godhong lompong. Wah jadwale ngono ya. Ora kaya dhewe aku ditakoni bojoku pengen apa ngono mbulet tak aku iki. Ora tau iso nentokne kok. Penak yo ngene iki lho. Sesuk semisal iki mang pring, jangan bung, iya toh. Sesuk nek iso grenge. Iya toh. Nek njing ben masak napa Bu njenengan? Bensin ben masak anu, napa niku? Kates mawon. Oh kates. Lawuh sing paling enak ngoten niku napa Bu? Duka wong kula mboten ajeng niku lawuh-lawuhan niku. Oh penting jangan ngoten nggih. Nggih. Wah, ya Allah tapi sampai 85 lho. Lah cah-cah ijik enom-enom kudu mati ya model. Ji loro, telu, papat, lima, 6, 7, 8, 9, 10. Lah ya kaken polah ae kok. Oh kadang ora halal bareng pangan pun iki 1 juta Pak. Njan paringne Mas nganu to. Matur nuwun Gus. Nggih sami-sami kula njan dongakne sehat nggih. Nggih. Iso bungahne wong-wong niki lho. Mugi-mugi sehat Gus. Nggih amin. Nggih. Jadwal kula niku nganu Mbah, sampai Maret 2020 niku kula stop panggah enek wong daftare tak usir kok kabeh. Ya dongakne kula sehat. Nggih amin. Nggih. Demen kalih kula. Remen Gus. Weh, ditembak aku. Ngeri. Up. Nggih pun ngoten Mbah, mugi sehat panjang umur, wis ora usah dibedheki ae dhewe malah kualat kok. Ya ora, wis ora usah kon Pancasila. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kuwi lho, wong wis nek umure nek pengen awet ngene lho kaya Mbah Sarinah ini lho. Kabeh dipikir enteng, saiki mangan lompong, sesuk godhonge. Ya ora? Wis tenang ae, ya Allah umure 85. Lah nek ade kebleken angen-angen kok ya to. Mumet ngalor ngidul, le panggah mumet akhire nek awan majelis sambat. Sambat rono sambat rene ini Masya Allah. Ya Allah luar biasa. Kula kinten niki kuat. Sing paling penting malih kita sedaya niki wau sak liyane Rejeb niki kathah-kathah nandur kesaenan. Sing paling penting malih napa? Niki awake dhewe kabeh ngadepi Pilpres. Leres napa mboten? Yang mana niki wis mulai hawane panas. Muga-muga wong Sukoharjo ra melok huru-hara sing ora jelas niki. Milihe kuwi wajib sae niku hake panjenengan. Jenengan kedah nyoblos. Ning sing ora wajib niki nek ngedu satu sama lain. Niki usum wong adu-adu to. Kadang mari ndelok TV, mari ndelok debat, sing kae ngejlokne sing kae, sing kae ngejlokne sing kae. Akhire kadang bocah ora cetha, pinter dolanan HP melok ngedu. Kadang kok ngedit sing iki, ngejlokne sing iki. Lah niku sing mboten pareng. Nek iso panjenengan niku dadi uwang niku nderek dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al muslim man salimal muslimun min lisanihi wa yadihi. Orang muslim yang sempurna adalah seseorang yang muslim lainnya merasa aman, merasa selamat dari lesannya dan tindakannya. Artinya nopo? Nek jenengan niku wau jejer karo kancamu, kancamu iku kupinge ora kopoken ngrungokne omonganmu. Aman. Nyun sewu jenengan nate mboten cethuk wong angger kok wining sandingmu jibekmu kliwat. Nate to? Acarane ngejak rasan-rasan, nek ra ngono maido, nek ra ngono nyritakne bondone wong liya, nasibe wong liya, jodone wong liya dipikir. Akhire sirmu ngopi, santai. Moro-moro wong kuwi teko. Ngrasani hibah akbar, wonge teko. Kudunge apa? Kudung coklat muni biru, kudung biru muni pink, kudung pink muni ireng, padahal kabeh teko. Ora usah jawil-jawilan bokong. Tersangkane kuwi lho. Lah. Nek iso dadi wong muslim, nek pengen dadi wong muslim sing sempurna, omongane kuwi mang pawon dirungokne kancane ya penak.
tingkah lakune iki mang ya penak, ora gampang ngedu, ora gampang molit iki kancane mlekoto kancane. Lah sakniki nyedeki pilpres muga-muga mulakno iki pilprese ndang bar ndang mari, ngerti to? Sapa ae presidene ndang disyukuri. Bulurah duwe pilihan sapa ae, iku hak asasine bulurah. Pak Carik duwe pilihan sapa ae, kuwi hak asasine Pak Carik. Pak Kapolsek duwe pilihan dhewe, kabeh duwe pilihan dhewe-dhewe. Sing ora apik niku nek jenengan mari kuwi duwe pilihan, mari kuwi iki kok jelokne kabeh. Kok elek-elek. Jenengan kudu paham. 3 calon presiden itu adalah putra terbaik bangsa Indonesia. Kabeh sae. 01 sae, 02 sae, 03 sae. Niki perlu kula sampekne, jenengan gen ora perlu melok-melok maido engko kadang nek maidomu mek gur ning jero omah ngono ora nemen-nemen, tapi ya ora apik panggan. Tapi nek sampe maido ning sosial media, iya komentar kadang kok akhire kiai barang melok dilok-lokne. Habib barang melok dilok-lokne beh. Niki sing didelok, riyen kula prediksi ngeten. Mari pilpres, mari pileg iki, pilihan caleg-caleg iki akeh wong lara. Krana ora dadi, pikir kula ngoten, ternyata mboten. Iki sok akeh wong kualat. Akeh wong kualat. Dadi mboten akeh wong gendeng mboten, akeh wong kualat. Kualat karo sapa? Kualat karo kiai, kualat karo habaib, kualat karo ulama-ulama. Krana nyapa dibentur-benturne. Padahal ulama ning 01 ya enek, ulama ning 02 ya enek, ulama 03 ya enek. Kabeh niku enek kabeh. Kaya majelis kula niku kabeh dugi sedaya. Kabeh sederek sedaya, rencang sedaya. Ning niki dibentur-benturne digoreng. Krana ning Indonesia pancen kaken bumbu apa-apa digoreng. Kula tau lunga ning Taiwan iki panganan iki ora patek enek minyake. Beda karo ning Indonesia. Bumbune akeh sampai omongane kadang dibumboni. Sing tukang bumboni omongan wonge teko. Nah, mila dalam momen ini kula pengen nyampeaken pesenipun Ibnu Hajar Al-Haytami. Ibnu Hajar Al-Haytami niku nate pesen, nate paring dawuh fi haqqil muslim mahdzuratun li salasi ilalin. Bagi seorang muslim menggunjing orang lain niku dilarang banget. Krana 3 perkara, akan berdampak 3 perkara. Yang pertama apa? Al-idza'u. Berpotensi menyakiti hati orang lain. Contoh jenengan roh storine bulurah. Bulurah ge story apa? Jenengan langsung maido padahal story kuwi rong karuan kejadian asline. Nggih napa mboten? Dilalah Wimang sing ge story tibakno anake apa piye keketik piye. Wah jenengan langsung hibah akbar ngrawasani bulurah. Padahal asline bulurah tibakno sae ning story ketorane piye-piye wah langsung kok goreng kok bumbone piye. Yan terus storine Pak Kapolsek apa nek ra ngono jenengan dia kabari. Karo Margono kabari Pak Carik iki wong ngene, Pak Kapolsek iki wong ngene, jenengan percaya. Akhire jenengan ngelek-ngelek. Lah kadung kok elek-elek, kadung kok paido tibakno wonge karo jenengan ya atine apik, karo wong liya ya apik. Masyaallah. Lah niki bahaya. Niki malati nggih ngeten iki. Berpotensi menyakiti hatinya orang lain. Mila jangan pernah menilai seseorang yang belum kamu lihat dari mata kepalamu sendiri. Nek mek gur jerene utawa mek rohmu kuwi mang melok-melok kancamu pegel kae kowe melok pegel aja sampe. Dadi didelok tenan asline piye, didelok kok mripate panjenengan lagek jenengan arep muni piye monggo. Ngoten ritek jane cara ngilmu nggih mboten sae karo wong kabeh biji arepe dhewe sok bener dhewe mboten sae niku. Tapi daripada jenengan cek krungu jerene terus langsung kok oleh-olehi niku luwih mending nek roh langsung. Niku mboten napa-napa. Lah sakniki wis kathah nggih to. Wong mara-mara nyetatus, wong mara-mara napa, iya langsung percaya melok-melok kancane ngelok-ngelokne. Al-idza'u. Sing nomor 2 napa? Potensi kerugian yang nomor 2 apa? Watangkisu khalqillah, watangkisu khalqillah.
akan berpotensi menganggap kurang ciptaannya Allah Subhanahu wa taala. Nyun saya wong pegel nek diterus-terusne apik no mboten. Mboten apik. Awale mek pegel. Pegel krana wimbiyen dukung iki. Suwi-suwi nek diterusne pegel akhire malih nyacat fisike. Wong kok uru kaya ngono prakopen, wong untune bogang, wong ireng, wong ngene, akhire fisike dicacat kabeh, rambute keriting dicacat, panune beg dicacat, padahal sedaya sing enek bahkan fa innallaha khaliqun li af'alil ibad, tidak lampahi wong kuwi mang lho. Niku sing nata Gusti Allah, akhire fisike barang kenek to. Leres no mboten? Deloken pilpres iki lho. Uang nek malih ngelek-ngelek fisike, wah bojone ra nyapa-nyapa barang dielek-elek. Nggih napa mboten? Kadang longso kula ningali masyaallah. Nah, kadang nek bojone capres ngono dielek-elek. Gek salah iki apa? Ngoten lho. Ora salah apa-apa. Wong kampanye ya bene, wong pancen ya wis ngeten iki kudune wis ngono kuwi. Mila monggo diciptakaken Indonesia niki muga-muga terus rukun, adem ayem, tentrem lan makmur. Wis saiki ora usah melok-melok didelok ae ngoten nggih to. Didelok ketarane cocok coblos ngono nggih to. Wis mboten usah melok huru haram maido ngelek-ngelek, wis mboten usah. Niki dadi infone ngoten niku. Mboten kok akeh wong frustasi krana gendeng, radadi, nyalek ngoten mboten. Niki ternyata info terbaru napa? Info dari pusat. Akeh wong kualat. Akeh wong kualat niki mengke. Kualat sing melok-melok ngadu domba ngoten niku lho. Nek iso ide iki malah berusaha ngrukunne. Aja ngadu domba. Mila seluruh Sabilu Tobah dimanapun berada monggo dirukuni dipertahani kemerdekaan niki. Aja gelem ae dhewe iki tukaran karo sebangsa setanah air. Wi cara roh napa pejuang-pejuang riyin. Semerep Pak Karno, semerep Pak Supriyadi, semerep pahlawan-pahlawan ingkang sampun rumiyin niku. Wah. Ae dhewe niku jan ra berkeras. Wong kerase geger karo bangsane dhewe. Ketok nek tolol, bocah pekok, nggih to? Wong lok-lokan karo bangsane dhewe. Ngono iki to. Wong biyen iki lho. Lho nggih. Pahlawan-pahlawan riyen iki geger kelase karo luar negeri sing arep njajah kene. Lah dhewe tukaran karo tetanggane dhewe, ora kelas, ketok tolol. Ora ayan kok mek rayan ngono kuwi. Kadung kok dukung mati-matian kono rangkul-rangkulan. Tolah-toleh, awakmu ngarit ning kene ora oleh suket. Ya ora? Nah. Sing nomor 3, apa kerugiane Aiden terus nih melok-melok gunjing, melok-melok maido, wa tadhiul waqti bimalayakni. Kita akan kehilangan waktu yang sangat berharga dalam hidup kita. Boros ngentekne waktu, menghabiskan waktu untuk hal-hal yang tidak berguna. Wayahe jenengan nyambut gawe wis oleh 10 juta kok nggih maido, akhirnya ora oleh apa-apa. Mulane wong rasa-rasane kadang uripe luwih ngenes daripada wong sing konsisten melakukan kegiatan-kegiatannya. Kaya bulurah sregep ning kantor desa nata iki kok rasani bulurah iki wis karyane akeh, kuwi wis mek gur ndopo nglemokne awak rujaan suwi-suwi malah pencitmu kutilan pisan. Ya ngono lho nggih to, leres no mboten? Pomo Pak Kapolsek iki wis karire apik wis nata sembarang kalir. Lah kowe mek gur rasan-rasane ya wis mari mangan ning jeding. Mangan nguyuh ngising, mangan nguyuh ngising wis mek ngono wae rasan-rasane ora maju. Tanggamu sing kok rasani wis mbangun omah tuku lemah ngene-ngene kowe mek rasan-rasane ya wis sisi utangmu sak gulu. Akhire sirahmu kebekan utang. Mumet kok kebekan batako 7. Naudzubillah min dalik. Mila pesen kula niku monggo jenengan badhe milih sinten mawon muga-muga panggah rukun ngoten nggih. Adem ayem tentrem wis ora usah melok huru-hara iki sepanggah nyambut gawe penggayane napa fake napa dilakoni dhewe-dhewe ngoten nggih. Nggih, pun. Mila niki keranten pun dalu, monggo ditata atine, ditata manahe. Biasane teng akhir pengaosan Sabilu Tobah sareng-sareng kula jak istighfar. Sakderenge istighfar ilahilas riyin. Mari istighfar, mengke selawat burdah, mari selawat burdah. Mboten dangu. Mumpung niki wulane istimewa, mengke kula paring kesempatan donga dina.
Rabbal astaghfirullah minal khotoya. Ya Allah, yang takdir kita sedaya benjang husnul khotimah ya Allah. Ya Allah, yang dadosaken kita tiang ingkang taat dhateng panjenengan ya Allah. Minal khotoya Maulaya sholli ril khalqi kullihim wal habibul ladzi turja likul lihaulim minal ahwa limuktahimin ya Rabbi bil Mustafa balik sidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Monggo sadèrèngipun kula wasaken doa panjenengan sedaya ndonga wonten manahipun piyambak-piyambak wonten atinipun piyambak-piyambak nyan yakin nyan mantep donga panjenengan dalu punika diijabah dening Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad ya Allah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Suratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Damel sedaya ingkang sampun rumiyin sepuh bini sepuh khususipun sepuh desa Sukoharjo sedaya almarhum pendahulu-pendahulune AED kabeh ingkang sampun rumiyin. Mugi-mugi dipun paring husnul khotimah. Lan sedaya ingkang disuwunaken hadiah Fatihah mugi-mugi dipun paring husnul khotimah. Ingkang sampun sedo husnul khotimah, ingkang sakit mugi-mugi enggal dipun paring sehat. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa adimi sultanik. Allahumma inna nas'aluka afwa wal afiyah wal mu'afadat daimah fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma habib ilainal iman wa zayyinhu fi qulubina wa karih ilainal kufra wal fusuqa wal isyan wa ja'alna minar rasidin. Allahumma rzuqna taqwa wal istiqomah wa husnal khatimah. Allahumma rzuqna rizqan halalan thayyiba min haitsu la yahtasib ya Allah.
Allahumma salimna ya Allah, salim dunyana wa akhiratana ya Allah. Ya Allah, mugi-mugi sedaya ingkang hadir binaringan umur ingkang barokah, rizki ingkang barokah, keluarga ingkang barokah, keturunan ingkang minas sholihin. Ya Allah, mugi-mugi sedaya jamaah ingkang hadir dipun takdir kalian Allah saged nindakaken ibadah haji datang Mekah Madinah, umroh datang Mekah Madinah ya Allah. Ya Allah, mugi-mugi sedaya ingkang hadir sehat lahir batin ya Allah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayiat wa tarfa'una biha indaka a'la darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Amin. Saking kula ngapunten ingkang kathah niki kedalon nggih, ngapunten ingkang kathah jan langsung-wangsul ngantos-ngantos mugi-mugi slamet lan beto berkah ingkang kathah. Kula nyuwun tulung mboten usah banter-banter nggih. Dalane lunyu. Wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maulaya sholli wa sallim daiman ala habibika khairil khalqi kullihim. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Huwal habib alladhi turja syafa'atuhu likulli haw من الأهوال مقتحم يا ربي مصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى وسع الكرم. صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. صلى على النبي محمد. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim, Sunan Ampel Raden Rahmat